suci kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan uga ora angyogakake. Kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita, Werkudara. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut aluraning leluhur kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Iya to? Ulun kang mituruti panuwun kita, jeneng kita mono anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kunthi. Kadang kita kabeh ana 5 kang aran Pandhawa, ya kuwi Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakuladewa iku mijil saka Dewi Madrim. Ya, dene Prabu Pandhu, wong atuwa kita iku anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara. Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremani, Bremani anak Brama, Brama anak Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? Wah, ya. Saya aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku gelem nyembah ndodhok sarta basa karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Titikane kepiye? Aku gelem nyembah ndodhok sarta basa karo kowe. Waton kowe bisa mbatang apa perluku teka kene lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi dunung ingkang ndak upaya. Nggih, ulun mung tansah ngijabahi panyuwun kita. Ing purwane ana saloka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang den anggo. Aja lelungan yen durung genah papane kang den tuju, aja manembah yen durung pana dununging panembah. Ya kanthi waton saloka mengkono mau ulun benerake marang lekas kita nggonira kesusu nindakake samubarang gawe. Luwih-luwih ing bab dununging panembah kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik, ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun ambatang sedya kita kene ya kuwi ngestokake parentahing guru kita Dah Nyuwang Durna kinen ngupaya tirta pawitra di mahning suci utawa tirta purwita suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab anggon kita antuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanira kaki guru kita Durna iku ora kliru, pancen kene ana tirta pawitra di mahning suci lan malah ya ing kene dununging kawruh kasampurnan. Ya ulun iki Sang Hyang Ruci Bathara, ya Sang Hyang Mahardika Ngrat kang kasinungan tirta pawitra di lan kasampurnan. Nginten bilih paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal punika. Ingkang menika langkung rumiyin kula ngaturaken sembah sungkem mugi katur sandhap pada paduka kulun Sang Hyang Ruci Bathara. Ya. Nggih titah ulun Werkudara. Sembah kita ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Kapundi ing mestaka pinatek ing Pernaja. Pangestu paduka pukulun mugi dados jejimating gesang kula. Sasampunipun menika pukulun mugi sampun kadangun daya-daya kula enggal kababarana sejatining kawruh kasampurnan ing mapan ingkang sampun dangu kula upadi kala wau. Ya nggih, Purhanira kula. Mula Gunira Durna mundhut tirta pawitra dimaning suci minangka pituka ing ngelmu kasampurnan iku bener. Sabab tirta pawitra iku tegese banyu penguripan kang linuwih dene mahning suci lire bening lan resik dadi gunggung kumpule kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa dening jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden
yen nganti ngelmu mau tinampa dening setengah menungsa mongko isih asor jiwane lethek bebudene iku netepi tembung muspra tanpa guna malah bisa uga salah kedaden wong mau ora ketemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi priye dene samangga kulub jeneng kita manjing ing Guwa Garba Ulun kene dimeninggal ketemu kelawan Kang Sira upaya duh Kulun jimat punden kula menapa inggih kelamban kula namung manjing Guwa Garba Paduka jer Paduka namung alit kula ageng birawa mekaten kula aja to Kang mung jeneng kita Kang nedya manjing senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun kawula nuwun inggih lajeng margi pundi ingkang kedah kula ambah Kulun mlebu liwat karna ulun ingkang tengen iki nggih nggih ngestaken dawuh mara kaki manjinga Werkudara sawisa kita manjing ana ing Guwa Garba Ulun apa kang sira weruhi apa kang katon dening sira samangke kula sampun anon dununging kiblat ler kidul wetantuin kilen saha malih kula nyuwurupi huruf setunggal nanging arupi warni 8 inggih menika warni obro markota putran denta tawon gung gumolong cahya maya retna muncar daru maya adi rembulan dadari kartika abyur duh Kulun dupi kula wininga menika sedaya sanget kesengsem manah kula nanging kujiwa dene kula dereng mangertos menapa ta werdinipun huruf setunggal ingkang warna 8 menika sumurupa rerupan 8 iku mau sejatine nuntun marang sifat kang linuwih lan rupa 8 warna iku pinerang dadi loro ingkang papat karepe marang dat sifat asma apengal dat iku cipta sifat iku wujud dadine lahir lan batin wujud iku lahir cipta iku batin asma iku sejatining menungsa apengal iku sejatining pramana dadine Gusti lan kawula sejatining pramana iku Gusti sejatining menungsa iku kawula wonten ingkang papat manjing marang hawa nepsu patang perkara rupane abang ireng kuning putih kang abang demen panas baran drengki srei karem nyenyamah penggawe becik demen angongrong turta dibya sekti mandraguna wondene kang ireng demen memangan hangongsa-ongsa turta doyan turu gunggung hawa karem nepsu nguja swara seru ingkang kuning demen ngubupi laku cidra dene kareme milik doyan neruba mula taberi nanggulangi barang kang rahayu lan demen ngangkah-angkah kang dudu wajibe yen kepepet wani nempuh penggawe ala wondene kang putih iku demen teki murih suci muhung narima murih sampurna emoh rekoso lumuh pakumpulan jalaran wedi marang pegawean trima bodho katon ngasuh anane amung meneng ngengleng lamun kodeng mulane dimungsuhi dening kang abang ireng lan kuning kulub
Werkudara. Wong urip iku luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratilaning ati kang papat mau. Sabab ora ngantepi ya luput, dene yen ngantepi ya durung karuwan. Mula prayogane lamun demen wening ya kudu bisa misahake hawa. Duh Pulun. Sakalangkung bingah manah kula dupiang enget piwucal paduka ing mekaten. Ingkang menika kula nyuwun mugi paduka pukulun kepareng nglajengaken paring pitedah dununging kawruh sangkan paraning agesang menika menapa kedadosanipun saha nyuwun pitedah ajining ilmu dalah suruping ilmu. Kula kang waspada nggonmu mandeng surasaning ilmu gaib. Wondene lamun sira pitakon kedadianing manungsa iku saka Trimurti lan Hawa. Trimurti yaiku cahyaning surya, cahyaning rembulan, cahyaning lintang. Wondene Hawa iku saka sarining bumi, geni, banyu lan angin. Trimurti lan Hawa iku mau kumpul nulya bareng kalawan tumetesing tirta nirmaya. Banjur kasamat dan wirayating nganti dadi nunggal jati ning kahanan iku. Bono ninggih sampun radi srowong-srowong raos sing manah kula. Kula menawa sira nyuwun keterangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi pepacuh. Sarana ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep, madhep, tetep lan mantep. Idep tegese kudu bisa manembah marang Gusti lan luhurake asmaning Pangeran Kang Maha Kuwasa. Dadi kena ingaranan ngawruhi marang uripe. Wondene madhep tegese kudu bisa nyegah meper hawa nepsu karepen bisa wening. Tetep aja kelu marang penggawe dudu. Dimen darbi budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Mantep kudu nglakoni ing sedya. Awit sedya kang mengku panarima iku obah musiking menungsa mung saderma. Kawula namung semendhe dhateng kersaning Hyang Sukma kang tegese mesthekake marang barang kang durung kasat netra iku bakal kasiku ing Gusti. Mengkono kulup mungguh panjinging ilmu dene menawa takon suruping penemu yaiku setya legawa, sabar nrima, berbudi bawalaksana. Setya legawa aja sugih sujana kang lila ing donya ikhlas marang pati pamriya dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepa-tepa marang sakpada sarta netepana ing wajib sabar narima tegese sabar yaiku den saranta ing tekatira yen lagi kedukananing sukma kudu narima lan rumangsa dene narima yaiku tansah ngenteni sing Hyang Maha Sukma. Awit ing tekad pusaguh nglakoni bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodeng urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik demen madhangake wong peteng pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet. Bawalaksana tegese kang gedhe hambeke sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas uga tansah taliti mranata basa tanduking karti sampeka. Dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpada. Inggih. Wondene dumadining menungsa. Menungsa iku dumati saka paringing Gusti Bapa lan Ibu. Gusti maringi cacah sanga kang ora kasat mripat yaiku kang 5 wujud panca indriya. Dene kang papat awujud cipta, rasa, budi lan karsa. Bapa maringi cacah papat tur sarwa kasar, wujud balung, kulit, otot lan daging. Ibu maringi cacah papat tur sarwa alus, awujud getih, sungsum, jeroan lan otak. Kulup Werkudara. Kabeh wulang ulun iku dadi sarana ngelmu nyata ing reh kasampurnan. Ya ing aran tirta purita suci utawa tirta pawitra mahning suci lan minangka sarana uduning panunggal wis kulup tumuli metu saka garba ulun nggih Werkudara.
sampun rumaos kerasan wonten ing mriki. Kula isih akeh sesanggeman dene sanggemanira kang cedhak. Gurumu Durna entasna saka samudra. Wektu dina iki aja nganti katalumpen. Ya Guru Durna ingkang nuduhake kang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci Werkudara.